Lintang Asmara. Oh nggih. Kula kapan Pak niki sing Rangga? Oh ya saiki. Ya, Deli Rangga karo anakku wedok. Nduk galuh utawa nyanyi. Yo kene kene berdua yo kene. Enggak. Jeneng iki. Ngubangi kota saterusé. Boten. Karo Pak Diki santai bae ya. Nggih. Ya bagus. Nggih. Rampung, Bro. Napa nek sekolahe rampung, Bro? Dereng. Wis tekan endi iki? Dugi mriki. Ora ngelingi anake adiku sikel idat terus. Ditakoni wong tua dugi mriki. Kuliah iki lho semester pira? Wis skripsi ngono lho. Enggak. Ganteng nih. Ini pun rasanya jajar galuh ini pun. Gitu ya? Ayam Pak. Lo galuh. Memberi kebahagiaan pada seseorang itu akan mendapat pahala yang berlimpah. Loh, saya ikhlas lahir batin loh Mas Rangga. Dan nyenangin. Akan ideal. Ideal. Kalian pula buatan gila ta Mas? Boten. Estu niku? Boten. Pilih kulon apa utsa Mas? Kalau jarak baik lho. PKB tuh. Ajaran rasa. Neng saurunge nembang Lintang Asmara becike Doli Rangga iki bawa sik ngono ya. Syukur bone berdua karo Mbak Galuh. Iya. Awah bisik-bisik barang kaya nganggo mic neh ngajar kene wis ora. Mbak iki rindu ya we ali. Om kula pengen duet kali Sinta. Oke. Pengen pun aneh Rangga dia ya. Boyo ini, bawa ya. Iya. Kenapa Pak? Mustuk serah ngono. Ayo. Iraku kowe tang citra. Makanya nah. Tak isa wis aku seneng. Iki gila sih jamu tak kena kira Rangga iki masih ngene iki wo nek jenenge nabu apa wae baut. Iki aku ora nggo jajak merak apa monggo ngono Pak. Jajak merak. Ya topeng lagu dhewe. Jile. Kiraku sik tak kasih le. Bawane iki ya adep-adepan men dramaturgine ning video iki masuk lho. YouTube iki men urip Mas Tidan iki ben gembira. Kempul iki ben ora nesu-nesu ae. Ya, bareni.
Gandeng-gandeng tangane ra ngomong iki wong drama ya. Kiraku Jebok dhewe tangane. Jebok dhewe. kowe tan citra Yo gak ditarik terus kono ngadoh iki piye? Piye to Mas? Piye Mas Rangga? Piye rasamu? grogi mbak Grogi. Kok enggak toh? grogi dek Ayang ebet ngono. Kok Dek? Grogi ayang ebet ngono. Grogi sayang. Iki sing ning omah ora apa-apa to. Gak apa-apa. Ucaran dipakai tangi mati pakai tangan. marga suwe taen teni Welak suarane. Kandhani ya. Ya. Ngambene sapa? Wong senengane inon jare pakanane oke. Mangan ya lumrah. Yen nami sego ngono biasa. Wong mulane wetenge ya ada bager. Iya, jur tandur ae. Iya. layang kita wemah ruta Apa tuh Mas gudang gandeng wae. Masake Mas Rangga. Kok ndak dilabrak? Labrak sapa? Kuwi didikane mencu tadi. Serang ditedeng aling-aling. Ya. ngambal-ambal taon tani Iki aku mau diweling galuh, enggak? pripun Pak De? Galuh iki rak nggawa mobil dhewe. Nggih. Esuk sampean nek mulai njujuk kampus ora usah bareng bis. Bareng genduk galuh. Belum ra? Saestu Dek. Neng ono salate Mas. Pripun? Sampeyan sing nyopir. Galuh ya santai wae. Mosok ora gampang nyopir ya. Lah kowe mau ngerti ora? Lek iki yo keparat tok. Yo pintu. Mosok jari anyar dibungkus sak tengah itu ya. Lah jari itu terumpulin kena. Iya. Terus iki. Wos suwe hangen teni rasaku hangan hantu Ngger nyawang kowe iki kudu mbrebes milih kok le aku iki. lah pripun Zaman pada suka bapakmu isi sugeng iki jajare mesti aku. Bapakmu ning kiwa aku ning tengen dembung le. Lha tenan. Anggere aku bingung sithik. Kek. Iki notasi. Iki Mas. Ngono. Lah kok jebul putrane ya hebat ya. Tepat-tepat. Gender ya baut, nyuwara ya oke, gerong ya ora. Balekke. Lah, terus yo gawe lagu barang lho. Iya.
Lagumu apa nih? Sing wis di anu rekam nang YouTube apa? Gayo lintang. Gayo lintang. Nggih. Kok gayuh lintang to, Mas? Lah pripun? Ngapa mboten gayuh yayi? Sesuk Bali ya ketoke. Sesuk gaweke le, yayi gaweke lagu ngono, kek diduwatke wong loro ngono. Ngono ya le ya. Nggih. Ayo. Sip, terus ya. Pijer krungu samaya eling yen tak Gledang-gledang duh yayi ingkang samapta. Jadi ngono apa boleh? Khusus iki Pak. Gledang duh yayi ingkang Meleleh aku, Mas. Hah? Wah, meleleh ya. Meliyut. Rangga deledek. Yo, lintang asmara terus.
Saling sih maaf-maafan dulu. Jadi berani dosa di antara kita. Ngono hal. Wis rasa adus ya. Tangannya tetap diwisui. Senangnya ya iya. Lho ini kuasanya Gusti Allah ini. Jangan memandang fisik tapi karyanya Tulirangga ini luar biasa ya. Karena lu wong gede ganteng gagah dhuwur. Ini malah utak apa-apa ya neng.